wedhus sing nggih akikah utawi sing nggih kurban boleh jenis kelaminnya perempuan asalkan sehat tanpa cacat wis cukup ngumur plus lagi ora meteng. Lagi ora lah niki sing repot niki. Walaupun boleh pakai wedhus wedok ning salah satu syaratnya lagi ora meteng. Soale sing jenenge tumbas wedhus teng pasar kewan umpamane niki nun sewu Pak bakul wedhus kula arep tuku wedhus kok niki duwite pas-pasan. Niki kula sumerep wedhus jenengan kok sehat-sehat. Niki jenis kelamine lanang napa wedok? Kaleres niki sing lemu-lemu wedok niki. Mergo nembe suntik kabeh dadi lemu-lemu niki. Oh, sekalian kula tanglet. Niki lemu sehat, regane murah kok ya mawi wedok. Kira-kira niki wedhus wedok jenengan pas lagi meteng apa ora ya? Lah niki kan ngrepoti niki. Mesti bakule yo jawab yo piye yo Pak niki wedhuse yo pancen sehat lek agi meteng orane aku yo ora pati ngerti wong aku dudu lanangane tapi mergo panjenengan lagi butuh tak paringi pirsa insyaallah niki wedhus sing jenengan pilih sehat mboten cacat senajan wedok insyaallah ge ora meteng. Bisa ngertos sepisan niki kula nggone angon wedhus lanang karo wedhus wedok tak pisah lan aku ya urung pernah tumo niki wedhus ditumpaki insyaallah niki wedhuse pas ora meteng saumpami sakniki wonten alat USG wedhus niku ya ora setiap yang namanya pasar kewan menyediakan alat USG. Sing menungsane bae meteng mien ora pernah di USG kok ya wedhus dadak di USG ya kok mosok derajate kewan luwih dhuwur sing akhire kana mantep oh ya wis niki wau jenengan matur wedhus lanang wedhus wedok dipisah kaya kayane pas ora meteng yo tak tuku niki wedhuse sampean tak nggo akikah utawi kurban lah bareng dugi dalem pas disembelih iku wedhuse jebule bareng dibelek wetenge ono cempene anjih sekedap matur mbak nun sanget Gus sampun kersa rawuh pangaosan dinten menika pun antar rumiyin Gusipun Pak Linmas matur mbak nun sanget Gus sampun kersa angrawuh lan amberkahi pangaosan dinten menika merga Pak Yai menika panci kagungan tanggung jawab para santri wayah badhe asar mestine wayahe ngaos damparan dipun dongake sesarengan para guru-guru kita romo-romo kiai kita ibu nyai kita pun paringi sehat panjang yuswa setiap langkahipun dipun paringi lindungan saking ngarsanipun Allah kersane ilmune manfaat barokah kagem sedaya santrinipun amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Kotak infake mangke nggih niki lagi serius banget bahas wedhus dadi serius banget niki mu gara-gara wedhus dadi serius Bu bareng dugi dalem wedhuse disembelih ana cempene bagaimana hukume tetap akikah utawi kurbannya tetap sah kenapa karena ketidaktahuan tapi nikilah sing akhirnya lebih dianjurkan akikah utawi kurban tetap ngagem hewan ingkang jenis kelamine lanang soalnya pancen anggere wong wedok niku yo dados katan repot wedhuse udu menungsone wedhus wedok yo ndadosaken repot sing akhire kula panjenengan sedaya njur dadi belajar pancen leres ora nono bayi istimewane kaya bayi menungso bareng pun diakikah lek dirumati tenanan nangis sedhela mawon digendong mali ditembangi disolawati tak lelo ledong jep menang aja pider nangis anakku Saiful asmane yen nangis ndak ilang baguse aki karo latihan ben Bu Daryanto ya kengetan pas lagi
pas lagi ngomong putrane. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekar negara. Pancen ora kabeh jaman biyen kuwi awon, bukti nyata ngasuh anak lagune mawon lagu jaman biyen yo bahasane isine doa. Cobi nek ngeneng-ngenengke bocah nangis menyesuaikan zaman, nurokke putrane pun putrane merem ditembangi menyesuaikan lagu sakniki gara-gara sebotol minuman. Bocah orang merem malah mendem gara-gara sebotol. Mula ora kabeh jaman sengin ki awon. Ternyata kula panjenengan sedaya tiyang sepuh memang ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah didik anak niku ken menyesuaikan zaman. Ning ora kabeh jaman sengin awon, bukti nyata didik jaman sakniki ngangge didikan jaman sengin mawon beda, Bu. Bukti nyata cambien dididik niku gampil, diploroki tok manut. Lah jaman saniki ya ora usah jenengan coba-coba mleroki anak. Anak ploroki malah dibalik pendeliki jenengan. Lek mendeliki malah karo mbusungke dodok karo nantang gelut barang. Mula ora kabeh jaman sengin kuwi awon, walaupun ana bahasa turen-turen roti-roti, biyen ya biyen saiki ya saiki jaman biyen didik anak gampil. Soalnya tak pikir-pikir walaupun menungso lahir niku dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, kita lahir niku dalam keadaan sae-saene keadaan, tapi kenging nopo didik anak zaman sekarang kok beda karo didik bocah zaman sengin. Ternyata kewan didik anak malah lebih gampang. Bukti nyoto ibu ayam ngajari utuk koreh. Tahu utuk napa mboten? Utuk niku anak ayam namanya utuk napa kutuk? Oh kutuk. Mriki ana kane ngarep kutuk. Kutuk napa utuk? Utuk, leres utuk. Dalam yo ngapunten niki kula senajan KTP-ne wis melu Temanggung, tapi lambene niki tes lambe Cilacap. Dados cara Cilacap utuk, cara mriki yo karep-karepe langel. Utuk. Jebule Kyai Magelang nek ngendikan harus pakai tenaga dalam. Utuk. Sing penting wong Jawa aja ilang jawane. Anak sapi namanya ped, anak kebo jenenge gud, anak wedhus jenenge cem, anak cecak jenenge sawi. Sartina, Sawiyah. Sartina tanggane sampean. Anak cecak jenenge sawi. Anak meri jenenge anak meri. Anak entok jenenge mer. Anak doro jenenge pi. Anak ayam jenenge utuk. Ibu ayam ngajari utuk koreh. Tahu koreh enggak? Napa? Ceker. Sikil ayam jenenge ayam, golek pangan jenenge jebule Magelang ki wonge ora kreatif ya. Ceker. Ayam golek pangan cara Magelang mriki ana cene. Ceker. Ya. Nek cara nggen kula Cilacap koreh. Koreh niku ayam golek pangan. Mula jaman biyen kula diomongi karo ibuke kula,
Dadi bocah ki aja mangan brutu. Nek mangan brutu mancla-menclek silit pitik. Mangan ceker ben sesuk gedhe pinter koreh. Koreh niku diartikan golek. Kawit cilik wis biasa golek ilmu, golek pengalaman, sesuk gedhe ora usah golek duit. Mergo kawit cilik wis biasa golek pengalaman, sesuk bareng gedhe duit sing ngintili wong sing biasa koreh ilmu kawit cilik. Mula kula makanan favorit niku ceker. Alhamdulillah bareng gedhe pinter golek ngilmu. Golek duit. Pancen mula sing akhire tak pikir ibu ayam ngajari utuk ceceker, utuk diajari ceceker sepisan, sesuke pinter ceceker dhewe, nggih mboten? Dorong ngajari piye mabur diajari mabur sepisan, sesuk pinter mabur dhewe. Ana entok ngajari meri berenang diajari sepisan, ngesuke meri pinter berenang dhewe. Tapi kenging nopo didik anak menungso kok ora sekali langsung dadi. Mergo jebule ngendikane Gusti Allah, al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Ternyata anak niku perhiasan. Ngumpul-ngumpul ke dhuwit nggo tuku perhiasan mawon susah. Luwi-luwi njogo perhiasan luwih susah. Mula panci bener didik lare zaman saniki niku angel. Zaman biyen anak niku ketika dididik karo wong tua disentak tok manut bocah biyen. Aja ngono kuwi. Bocah langsung mareni ora mungkin gawe kelakuan sing ala meneh. Lah hari ini seorang ayah kok nyentak anake, aja ngono kuwi. Bocah langsung jawab, ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentalnya anak zaman sekarang begitu. Dikerasi, jere mental psikisnya yang terguncang. Sampai-sampai program selesai Gubernur Jawa Barat Pak Deddy Mulyadi, anak yang suka kelitih, anak yang suka tawuran, anak-anak yang nakal, anak-anak yang berpotensi jadi anak durhaka dikirim teng barak TNI mawon diprotes. Jare niku melanggar hak asasi anak, melanggar hak asasi manusia. Jare ora kabeh bocah mentale niku kuat ning TNI. Nyatane teng Jawa Barat program niki didukung karo wong tua sing duwe anak nakal-nakal, ternyata sangat-sangat berpotensi anak dados lare sing baik. Lho kok ternyata zaman sakniki pancen mentale bocah kuwi beda. Dikerasi mboten pareng, dialusi ora nyandaan. Nek zaman biyen anak niku logikane inele kuwi jalan. Bukti nyoto cambien ke cah mundut sapu. Nek ibuke wis kok ngucap mundut sapu, anak keweden. Kenapa? Berarti anak ditegur, ora kebat rikat, ora cemakel nyambut gawe. Lah hari ini cah kemi mundut sapu. Bocah mundut sapu, sapune diparingaken karo ibuke nyah. Dikerasi mboten pareng, dialusi ora nyandaan. Wong biyen logikane jalan dengan bahasa kados niki nek mbah-mbah. Anak bojoku kabeh. Tak kei ngerti sampean kowe. Sekolahe kepenak. Mong kali mikir ngilmu mergo ke boro-boro mbahmu biyen isa sekolah. Wes seragam durung bodol wis ganti. Aku ya boro-boro nganggo seragam. Sekolah ya terima bajune lungsuran. Wes sekolah nganggo sepatu apik-apik. Boro-boro mbiyen aku sekolah nganggo sepatu. Mbiyen sekolah ya nyeker. Malah sekolah sikile dibuntel kresek ya seneng. Ora ke sekolah sing pinter, ngaji sing bener. Wong-wong tuamu wis golek-golekno duit, kowe kari mikir ngilmu. Nek jambiyen langsung logikane jalan. Oh,
berarti aku ki uripe bejo. Mergo aku di sekolah no yo, aku sekolah sing tenanan, sesuk sukses tak nulung adi-adine kula. Wong biyen mikire ngaten. Lah hari ini ada seorang bapak ngucap, kowe sekolah sing pinter, ngaji sing bener, ki bapak mulai dadi tukang deres. Sira kanggo sikil-sikil kanggo srameme gegeratus kerenget banting tulang setengah mati, nggo nyekolahke kowe, nggo gedhekke kowe, mulai kowe sekolah ngaji sing pinter, mergo wis digolekke dhuwit. Kok anaknya jawab, ih itu kan udah kewajiban orang tua ayah. Opera keronto-ronto atine wong tua. Pinter tapi niku sing dimaksud pinter keblinger niku Pak. Mula Mas Syaiful Bahri ngenjing jenengan pun sukses teng Mahkamah Agung. Hari ini masih disebut calon hakim karena dereng ngasto dereng ngantor. Jenengan pun pinter dados hakim, ning jangan sampai panjenengan mergo lesane pun fasih tapi kok berucap sepatah dua patah kata dadoske manahe tiyang sepuh sakit hati. Mergo napa iso lanyah lesane Mas Saiful Bahri dados lare mergo diajari ngendikan kali ibuke. Pramila mboten pareng seorang anak senajan pinter sundul langit. Jenenge anak niku mboten pareng durhaka karo tiyang sepuh, jangankan sampai durhaka. Bentak kalau tiyang sepuh mun mboten pareng. Senajan anak bener ning sampai ke nganggo bahasa sing alus, jangan sampai nyakiti hati tiyang sepuh. Mergo napa wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Modele wong Banyusari. Mula kenging napa dinten menika Mas Saiful Bahri nyuwun pangestu saking panjenengan Pak Daryanto ngontenaken syukuran boten nanggap dangdutan. Napa wis wingi? Oh mboten, khusus niki kangge pengajian supaya napa sesuk nek karirnya Mas Saiful Bahri sae ken tetep kengetan bahwa anggen dados seorang hakim menika dimulai dengan sedekah kanthi pengajian ngrawakaken masyarakat dusun Banyusari sampai tangga dusun sambil berkaih kanthi doa, maka dimulai saking Mas Saiful Bahri menjadi hakim yang benar dan yang baik. Maka niki wonten salah satu amaliyah jadi hakim yang baik. Tindak kantor donga ingkang dituntun langsung saking Kanjeng Nabi, dongane Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqnat tibaah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Diapalno kuwi Ribahri tenanan ki. Sedurunge jenengan ngadili kami niki jenengan diadili sik teng mriki. Hakim niku kan tukang ngadili Pak, diadili sik niki kudu ditata dengan niat yang baik. Ora mung Mas Saiful Bahri, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, para pejabat, kula panjenengan sedaya termasuk tukang deres, termasuk sing klambi abang nyekel mik. Mangkat nyambut gawe, mangkat golet maisyah, mangkat ting kantor, tindak saka dalem badhe mados nafkah ndonga Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqnat tibaah wa arinal batila batila warzuqnaj tinabah. Mboten namung teng lisan niku arti maknane luar biasa. Sampai kula ngucap ngoten kula merinding kula. Allahumma arinal haqqo haqqo, ya Allah tunjukkanlah kepada kami bahwa sing hak niku pancen hak, nek niku barang hak pancen kudu tak lakoni. Soale wonten tiyang ngertos niku hake piyambak ning boten gadah daya kangge nglakoni barang sing sae. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaah, lan tulungono kula ya Allah supados gampil lek nglakoni barang ingkang hak menika wau.
Dadi yo donga yo njaluk daya kekiatan karo ngarsane Allah, mergo namung Gusti Allah ingkang saged maringi daya kekiatan. Arinal haqqo warzuqna tibaa wa arinal batila lan ya Allah tunjukkanlah kepada kami bahwa sing batil niku pancen batil lan ora kena dilakoni, lan paringono daya kekiatan kali kula untuk menghindari barang sing batil niku. Mergo teng Indonesia, teng negara kita akeh wong ngerti ilmu, yo duwe jabatan dan punya kuasa, tapi ngerti niku barang batil ning diterjang. Mboten namung batil, barang haram tetep diimbat. Gara-gara napa? Ngerti barang batil ning ora duwe daya untuk menghindari. Sing akhir napa? Wis dilantik dadi pejabat, tapi ndonga dadi pejabat ora Allahumma arina haqqo. Ning gone ndonga buka poso, Allahumma lakasum wabika aman. Akhirnya bareng dadi pejabat, aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikrikiti, kadal diuntal, sampai pertamak ditenggak. Niku kan ngerti, ngertos niku barang ora kena dilakoni. Tapi kenapa kok tetap diterjang? Karena tidak ada doyo kangge menghindari, malah tetap dilakoni. Na'udzubillahi min. Salah satu ijazah ngamaliyah niki Mas Saiful Bakri, kami masyarakat derek seneng derek bingah ing atase Banyusari. Ada seorang anak yang memulai karirnya dimulai dengan pengajian ngrawuhaken kali sedaya masyarakat wonten Banyusari. Kami niki wong-wong awam orang ngerti masalah bab undang-undang dan keadilan, tapi dengan adanya Mas Saiful Bakri dimulai saking pendidikan agama sing sae, muga-muga dadi hakim ingkang adil, hakim ingkang amanah, rejeki sing dipados bersih, rejeki ingkang beto manfaat, beto maslahah kangge pribadi, maslahah kangge keluarga masyarakat. Allahumma. Grimise awet banget, awet kaya utange tangga. Niki ngapunten ingkang kathah, karena udane awet tak enten-enteni tingkase ning Gusti Allah ngersakake niki dados syahdulek pengajian, ada kotak infak badhe keliling, Bu. Nyun pangapunten ingkang kathah wis ora keduman snack ditariki infak. Banyak bajune teles kebes niki infake sekedap. Infak niki adalah bukan untuk ganti amplope mumpuni, bukan untuk ganti dana pengajiannya Pak Daryanto. Cuma ternyata Pak Daryanto saklarki ketitipan amanah saking panitia pembangunan masjid Masjid Al-Ikhlas wonten dusun Banyusari. Dados pangapunten menika sedekahipun menawi kagem nderek ambiyantu bangun masjid Ikhlas mboten? Insyaallah sedekah panjenengan dadosaken mili lancar terus, merga napa? Lek sedekah kangge bangun masjid, selama masjidnya diagem salat jamaah, maca Quran, kangge wudu bersuci, maka pahalane pun mili kaya dene miline sedekah panjenengan. Amin Allahumma. Satu kotak infak naik teng panggung mriki, Bu. Mas nun sewu. Kotak infak satu naik teng panggung mriki akan saya mulai dulu dari mumpuni. Kula ya kudu melu sedekah. Mangke nek mboten melu sedekah ya mangke tersiar kabar mumpuni Ustadzah Jarkoni iso ngajar ora iso nglakoni. Niki asistene Nyong sing nyemplungaken duite. Walaupun asistene Nyong sing nyemplungaken duite tapi duite Nyong. Nggih. Kok takon nggih napa ora pamer informasi? Penjenengan rasa salah paham. Enggak dalam boten cukup tekan sing ngasto tas mawon. Grup qasidah ki ora usah dicuwuni sedekah. Dari wajahnya ini ketinggal turun ke bagian kopi soale. Malah justru mangke qasidahe tak sawer. Tapi matur nuwun jenengan pun izine sae sami-sami sampaiaken salam kangge sedaya panitia pembangunan Masjid Al-Ikhlas. Niki sing sami rawuh tenggene hajate Pak Daryanto. Ikhlas bener-bener kangge nderek ambiyantu bangun Masjid Al-Ikhlas. Monggo kotak infake muter sinambi maca selawat. Jenengan ngerogoh dompet.
Sing ora ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak nggih monggo ngapunten derek langkung ngerogo sak kathok sesarengan. Sarungan berarti ora kathokan ya iso ora apa-apa. Sarogo-rogo silakan. Monggo kotak infak muter kangge mbangun Masjid Al Ikhlas direwangi kali sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama supaya bekti karo wong tuwa dipun dasari adab lan tata krama. Iku amanah tiku lawan ben soleh solehah ora jemu-jemu karo golek ilmu ngilangake padha lan keliru pancen angel didik anak iku kudu sing sabar telaten ngerti-ati prayogane ngaji karo kiai dene ambe sugete dadi santri niku nali ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyani wa darati al-fatah ya jiratal alamin ya uhailal judi wa karami ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama supaya bekti karo wong tuwa dipun sagoni adab lan tata krama eling anak iku amanah iku ben soleh solehah ora Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyani wa darati. Oh ana buntute ya Allah luar biasa qasidahe shallu ala Nabi Muhammad. Niki karena semangat grup qasidahe vokalis lho niki kan nembe sak lagu kok ditambahi nembe arep dikei njaluk ditambahi ya Allah ki jarang-jarang lho ana mubalighah dadak nyawer barangan kiranono mumpuni tok iki khusus go grup qasidahe pancen nek menungso langka syukur ya contoh modele ngene iki durung disawer njaluk ditambahi sing ben sing protes ora usah diparingi ben Mbak monggo nggih grup qasidahipun sami-sami ya Allah niki effortnya vokalisnya luar biasa loh lah niku parutan klopo nggo sabuk barangan iki aluminium parutan klopo niki nggo ban-banan barangan ya ben estetik niki nggih njenje matur nuwun sing protes sing lagi ndahar tahu cokol ya Allah pancen bener nek mangane akeh pancen rada gragas modele yang ngono sampai saweran yo gragas ki modele matur nuwun lho grup qasidah pun ngiringi sholawat dinten menika kali ngideraken kotak infake nggih tetep muter kersane niki lek sedekah kangge bangun Masjid Al Ikhlas kula makili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun in ahsantum li anfusikum nandur apik mesti bakal panen sing apik Allahumma Bu dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra duit
Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuke arta malih, tapi digantos kalian Allah bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solihah, dijauhkan dari wabah musibah, uripe nyambut gawe ya semangat ibadah, keluargane usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rizki ingkang beto manfaat barokah. Amin. Allahumma. Lanjut malih. Sampai jam itu nangki rencana. Jam gangsal sore. Munggah setengah telu mudhun jam 5 berarti ngajine 2 jam setengah. Oh, jenenge Gragas kuwi. Ya, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Allahumma. Ora nono bayi istimewane kaya bayi menungso. Sampai-sampai wong tua kanggo maringi hidup layak kagem putrane ora nono dianak-anakno. Betul. Ora nono diutang-utangno. Leres. Lah kok wingi ana lare lulusan luar negeri pulang ke Indonesia. Niate sae ingin mengentaskan ekonomi di Indonesia tapi salah maringi prinsip nggone ngucap ben ekonomi Indonesia saya, maka jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ngece niki jenenge. Kalimat logika yang salah dan gampang banget dipatahkan nih. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Maaf nih. Kalau yang dimaksud pertama miskin secara finansial, tentu niki yang namanya menciderai status strata sosial. Kula mau tersinggung wong kula anake wong ora duwe kok. Rata-rata kita niki adalah dibesarkan oleh orang tua zaman dulu, bahkan wong tua zaman biyen melarat kabeh. Betul. Zaman biyen niku pendidikan tidak terjamin. Mados rezeki niku susah zaman biyen, dugi sapriki ya tesih susah. Nanging pangapunten ingkang kathah, dengan bahasa kalimat yang salah, jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Kula tersinggung sebab zaman min rata-rata wong melarat, boro-boro mangan sego. Mangane oyek, intil, krekel, gaplek, gatot, grontol. Dalam Growol. Nek cara Cilacap grontol. Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Di Cilacap yang dimaksud grontol adalah jagung yang dijemur, setelah kering jur dikukus, lebar dikukus, jur diparutne klopo, jur klopone disawuri saremuyah, disebut grontol. Cara kene mulane nek ana wong ngomong aja ditabrak isik nek durung rampung Yusartina. Cara Cilacap grontol, cara mriki napa mangkene iki? Gronjol. Kok iso dari tol dadi jol iki? Cilacap grontol, ngetan dugi Magelang gronjol. Oh, mergo granjal gronjol niku. Wong jaman biyen mangane gronjol. Ya ora ana gizine. Boro-boro mangan daging ayam. Mangan daging ayam ya ora nibani sebulan sepisan. Mangan daging ayam yang ngenteni bapake bali kepungan. Pirsa kepungan. Kenduri. Cara mriki? Mangan daging ayam ngenteni bapake bali kenduren. Bapake bali kenduren, anake lek ngenteni karo nyekel piring seng. Kemutan piring seng. Cara mriki piring seng diwastani napa? Piring black. Nyekel piring black sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Kemutan mboten? Saya ini zamani walaupun saya kelahiran 95. Orang yang kelahiran tahun 90-an disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an disebut gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya gen alpha. Jenazah sing kelahiran tahun 70, tahun 70 itu namanya gen purbakala.
Gen-gen artefak niku judule. Lho jenengan gen artefak yang menangi piring black sing bolong tengahnya disumpel bakaran plastik. Lah kula kelahiran 95, wong kula anake wong ora duwe. Anak nomor 3 dari 5 bersaudara, ngenteni bapake balik kenduren nyekel piring black bolong tengahnya sumpel bakaran plastik. Bareng bapake balik ngomat dep mati lampu. Ora masalah kula jamani lampu malah jenengan boten jamani listrik gitu Bu. Lah pas mati lampu sing penting lah mangan daging ayam. Lah sing jenenge ayam mingkung sak gluntung dibagi wong sak kampung. Bocah siji sak suwir-suwir. Oh setiap kepala rumah tangga bandulane sego kenduren niku sak cuwil-cuwil dibagi tali masak suwir-suwir. Ora masalah, sing penting mangan daging ayam segane mlebu, ayame tulo lambe tul. Segane wis dikunyah, ayame ditulo lambe tul. Sing penting kan mambu amise. Bareng segane entek daging ayame sak suwire si wutuh. Mangan daging ayam sak suwi rasane karo nelongso, bareng tak pangan tak kunyah kanyal kanyul. Aku batin kok ora entek jebule bakaran plastike. Jebule bareng dewasa paling nikmat niku memang mentertawakan kemiskinan nggih Bu nggih. Loh, tapi nek zaman biyen orang tua kita punya prinsip jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ya ora mungkin aku dino iki ceramah nang ngarepe jenengan, Bu. Kula niki anake wong ora duwe. Tapi pangapunten ingkang kathah, kalau yang mereka maksud jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin adalah secara ekonomi. Maaf ingkang kathah, ora kabeh wong keduman rejeki anak. Bukti nyatane yang mampu ngasih hidup layak bapak pengusaha sukses, ibu PNS, maringi hidup layak karo anake mampu, tapi puluhan tahun nikah dereng-dereng diparingi anak. Napa kebagian rezeki anak? Durung kebagian. Lah apa wong miskin ekonomi, miskin secara finansial, mboten pareng oleh rezeki. Lho rezekine wong melarat, maaf, dibalangi sempak tok be meteng. Sempak kono isine. Soale makin iki tenane. Iya balangi sempak meteng wong sempak kono isine. Lingges. Ya jelas aku ngomong ngene iki ya wis pantes ya. Nyatane wis rapi nembe setahun ya rada pengalaman kan. Sing miskin secara ekonomi kersane Gusti Allah kok diparingi rezeki anak niku gampang, tapi ono sing maringi hidup layak durung diparingi rezeki anak. Jadi rezeki niku mboten melulu yang namanya sugih, rezeki nggak melulu harta benda. Diparingi anak, dilala anak yo laire gampang, ora mau dadak sesar metu dhewe. Nggih Bu nggih. Senajan wong tuane wong ora duwe, tapi ternyata anake tetep ken sekolah. Walaupun kadang wong tuane lek bayar sekolah rada telat, tapi anake tetep kon ngaji. Kan iki yang dimaksud, setiap orang tua mengusahakan yang terbaik untuk anaknya sesuai budget, sesuai kapasitas. Nganti ora nono beda utang-utangke. Akhirnya saya didebat karo bocah-bocah zaman seniki. Maksud kami jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, supaya orang tua memberikan hidup layak karo anak-anake. Lho bapak tukang macul, anake ya kon tukang macul, mosok melarat kok diturun-turunke. Niki yang dimaksud oleh saya, logika yang gampang dipatahkan. Kula saged ceramah ngeten iki dina iki Bu. Saya kuliah barang tak paringi pirsa ben jenengan mboten salah paham. Kula kuliah kula mawon statusnya S.So sarjana sosial. Kula dikuliahno, kula kon ngaji, dididik ngeten iki. Bapake kula mung lulusan SMA tukang ngarit. Make kula mung ibu rumah tangga bakul rujak. Jenengan mriksani kula hari ini ketoke gampang nyekel mik kari mangap-mangap nampani amplop. Gampang mboten? Gampang jenengan kantun mriksani. Ning sedurunge iso nyekel mik dari umur 8 tahun kelas 3 SD,
Kula pun latihan ceramah, durung konangan wong kula wis latihan ceramah sik. Lek latihan ceramah dari mulai umur 5 tahun kelas 1 SD, kula wis angon wedhus dina-dina. Untuk bisa ceramah nyekel mik kudu angon wedhus dhisik. Wedhuse kula mon 43 lanang kabeh, sing wedok mung aku tok. Ora pernah turu bengi kula. Bali sekolah angon wedhus karo dodol es lilin keliling. Dadi angon wedhus karo nyangking tremos es kula. Wangsul saka angon wedhus, adus salat asar mangkat teng TPQ. Wangsul saking TPQ maghrib tekan isya teng masjid ngaji karo Pak Kiai, lebar isya latihan ceramah sampai isuk sampai subuh. Mangke subuh ora merem ora turu, lebar subuh, salat subuh langsung ken tuku gandul alias kates bin pepaya. Mergo napa? Mae kula dodol rujak tenggene sekolah-sekolah. Mangke wangsul saka mundut gandul kates gari karo nitori keong gompan bebek Pak. Saka bali ngomah adus mangkat sekolah, arep mangkat sekolah nitip-nitip ke tremos es rumiyin teng warung-warung. Mangkat sekolah ora disangoni duit kula, disangoni godhong jendal. Nggih napa nggo mangkat sekolah tak iderke tenggene guru-gurune kula. Untuk bisa ceramah ngeten iki kawit cilik wis jarang turu. Harusnya hari ini ketika saya sukses, saya nuntut karo wong tuane kula. Nang ngapa? Bapak kula tukang ngarit, kula kok kon angon wedhus. Kenapa? Kanca-kancane kula wangsul sekolah padha dolan. Kenapa kula bali sekolah? Kan sadian es. Harusnya hari ini kula nuntut karo wong tuane kula. Tapi kula justru hari ini bersyukur karo tiang sepuh kula. Kula kawit cilik wis kon angon wedhus. Jarang turu, jarang merem, sehingga hari ini kalau diparingi amanat ceramah sedinten ping 3 pagi sore malam ora pernah turu. Kulo saged orang meriang ora sakit, kulo seneng mergo kawit cilik wis jarang turu. Kulo bersyukur lan matur nuwun karo wong tuane kulo. Lah kok anak-anak jam kaya tepuk tangan sik ora apa-apa. Karo nangis kula mergo kegawa emosi niki kula. Kula mboten nuntut karo wong tuane kula. Kula matur nuwun banget. Kula pun ken belajar angon wedhus. Kula ken belajar sabar, mentale kula keasah. Senajan kadang ngono rasa isin wekdal kula cilik, keng napa kok wong tuane kula melarat tenan. Ning ternyata bapake kula wong ora duwe, anake kon angon wedhus niki bukan sing dimaksud tiyang sepuh niku nurunke kemiskinan niku mboten. Niki pendidikan karakter. Maka jangankan yang melarat, sing sugih hari ini tetap wajib ngajari anake nyambut gawe. Maaf, wong tuane sugih, ibuke PNS. Tapi kok anak nggak dididik namanya prihatin. Yo kepripun badhe neruske suksese wong tua. Nek mung sekedar maringi hidup layak kabeh iso maringi hidup layak karo putra-putrine. Ning kula maringi pirsa jenengan bukan saking nafsune kula, karena teng salah satu kitab dijelaske kalau orang tua ketika anaknya sudah balik kok celana daleme si dikumbah-kumbahke karo ibuke, iku disebut satu kedurhakaan. Ana sing ngucap wingi, "Loh, aku ki wong sugih mumpuni. TV 17 in. Mesin cuci jumlahnya 12. Kamar omah full AC. Anak wedokku bali sekolah kon turu lebar turu mangkat les. Wong anakku kok aku wong sugih, anakku kudu iso nyicipi sugiku. Monggo, sinten tiyang sepuh ora kepengin anak uripe luwih mulya ketimbang wong tuane. Tapi ketika ada orang tua memanjakan anake kebablasan sampai celana dalam bocah sing pun balik kok sedih kumbah-kumbahne karo ibuke, niku disebut satu kedurhakaan, bumerang kanggo wong tuane. Soalnya maaf ngapunten ingkang kathah, aku tukang macul, anakku aja dadi tukang macul, anakku kudu dadi insinyur, harus monggo. Tapi wong tua didik anak nyambut gawe, ini namanya pendidikan karakter. Contoh kecil nih, Bu Lurah pun sukses 2 periode, kok putrane kersa teng Sabin nampingi galengan. Mangke masyarakat mesti ngucape ngeten, "Ke putrane Bu Lurah, ibuke 2 periode bengkoke saamban-amban, mawon putrane si gelem macul. Mosok kowe anake wong ora duwe kok arep leha-leha kaya putri Solo?"
Anake wong sugih mon tetep isi kersa nyambut gawe. Ya mosok kaya anake wong ora duwe kok ora gelem rekoso. Bukan berarti orang tua didik anak niku kayak nyambut gawe adalah miskin yang diturunkan ke anak niku, mboten. Niki pendidikan karakter. Lah niki nun sewu ora kabeh iso dipadakno. Yuk anake mumpune dididik ngono kuwi silakan. Wong beda anak nggih. Niki adalah prinsip dari kitab. Kitab salaf, kitab wong NU. Pilih kula panjenengan sedaya didik anak mesti maringi hidup yang layak, tapi sesuai budget, sesuai kapasitas. Kula maaf wong dusun kadang-kadang sekolah rapati dhuwur, tapi nyatane putrane tenggene Mahkamah Agung. Putrane dados camat. Mungkin melatihan sepuh Pak Camat Tegalrejo ora sekolah dhuwur kaya Pak Camat. Tapi nyatanya secara mental orang-orang dusun, orang-orang kampung mampu memberikan pendidikan secara mental plus finansial tentu sesuai kapasitas yang sebung. Nggih Pak Camat. Matur mbanun rawuhipun Pak Camat. Alhamdulillah kami masyarakat lan keluarga besar Pak Daryanto ngucapaken agung panuwun sampun dipun berkahi kanthi rawuhipun panjenengan. Kami paham sekali namanya camat mestine protokoler, banyak agenda. Terima kasih rawuhipun Pak Camat. Monggo nderekaken sugeng kondur, monggo Pak Camat. Jenengan badhe kondur nggih mboten napa-napa, Bu? Aku malah seneng justru. Nggih. Mugi-mugi selamat dumugi tujuan Pak Camat, matur mbanun sanget. Niki memang pun jam pinten kok Pak Camat pun kondur nggih? Jam pinten? Nembe jam kalih. Jam kalih. Jam kalih sinten? Kali mumpuni. Jam 2, sik jam 2. Ya Allah, ki matane nyong rapi cek ya. Takoni bener-bener kok ya ngapusi sampean. Sik niki aku lagi cerita penting. Dadi Bu, halo. Halo. Senajan jenengan piyai sugih, tapi untuk menyiapkan karakter anak mental yang bagus, tetap diajari cara nyambut gawe pekerjaan rumah. Kula ulangi, diajari carane nyambut gawe, diajari carane nyekel sap. Aku direwangi kadar jawab putrok ya pelit. Ulang. Anak diajari carane nyambut, carane nyekel sap, carane godhog wit, carane liu, carane ngumbahi cau. Karena niki dasar nyambut gawe pekerjaan rumah. Niki basic niki. Bukan miskin yang diturun-turunkan, diajari nyapu teng pekarangan, anak lanang diajak teng sawah, kon belajar nampingi galengan. Bukan miskin yang diturun-turunkan, tapi niki mendidik karakter. Yang salah adalah ketika orang tuanya miskin, ning wong tuane ora nyontoni nyambut gawe, malah anaknya dieksploitasi, kon kerja entuk duit, wong tuane males-malesan kerja, niki salah. Lah hari ini bisane ono bahasa jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, karena cah-cah zaman seniki punya prinsip punya anak pas lagi miskin adalah kriminalitas. Mergo nopo ora bisa maringi hidup layak. Niki bahasa yang salah. Ganti kalimatnya dari jangan punya anak dulu kalau masih miskin, diganti dengan bahasa jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Terima kasih wis keprok, mikir ngono kuwi angel kuwi. Desale napa hari ini wong-wong sing ngakune modern kuwi adoh saka agama. Padahal dari sini niki kuncine, salah satu syarat nikah adalah mampu. Napa Bu? Mampu secara umur, mampu secara mental, mampu secara finansial. Lah tapi hari zaman akhir kados niki, sing umure mampu, sing tenagane mampu, sing ekonomine mampu, takut menikah. 30 tahun saniki rata-rata wis usahane lancar, karirnya bagus, wedi nikah. Kenapa wedi nikah? Banyak konten-konten tenggene media sosial masalah menikah katanya mengerikan. Goro-goro aib keluarga saniki difilmkan. Ono ipar adalah maut, mertua adalah maut,
Kaya ning Cirebon, anak mantu lanang nun sewu doyan karo mertua wedok. Niki jan kebangetan mantu lanang wis dhewe prodake doyan pabrike cobi. Digawe film, apa malah ketambahan film Walid barang leh. Sing akhirnya yang mampu secara mental, mampu secara finansial, mampu secara umur takut menikah, bocah 13 tahun, 15 tahun sing lagi geminjal-geminjale, sing seneng penasaran, akhirnya do pacar-pacaran. Lah pacar-pacarane bonceng-boncengan, kuning napel kaya ransel, lek boncengan cekelane ngisor bangkekan. Jajal boncengan cekelan ngisor bangkekan ki cekelan apa jajal? Toet-toet. Ono toet-toet barang kini nggone Banyusari. Lah gara-gara cekelan toet-toet niku akhirnya wong tuane lah ketimbang anakku do pacaran gawe maksiat mending tak nikahke sekalian ben ora dadi maksiat, padahal umurnya tidak mencukupi, mental pun tidak memadai, sampai finansial pun yo ora iso golek duit. Wong anu tes 13 tahun 15 tahun karena sing mampu-mampu takut menikah, akhirnya cah-cah cilik sing lagi do penasaran do geminjal ora kena diatur. Naudzubillahi min. Tegalrejo kota santri, Banyusari pun mereka alhamdulillah pondok TPQ begitu luar biasa. Maka sudah jadi tanggung jawab kita sebagai orang tua, sebagai pemerintah, sebagai masyarakat, jogo kondusivitas masyarakat dengan cara anak-anak kita dipantau supaya lek bergaul mboten kebablasan. Ngaten nggih Bu nggih. Insya Allah niki wis jam 4 pas niki ya Allah. Munggah setengah 3 saiki wis jam 4. Insyaallah mpun cukup nggih Bu nggih. Dereng cukup nanggap dhewe. Soale panci kula matur kali Bu Daryanto. Bu Daryanto niki kula minggahe gasik mawon nggih. Nggih Mbak mumpuni sak jatosipun nggih pun diwiwiti gasik, tapi wau nembe mulai langsung bres udane deres sanget sing akhire kata ibu-ibu do kondurumin mundut mantol, mundut payung sak piturute, sing akhire niki ngapunten jenengan minggah kedahe jam 2 mudune jam 4 kudune 2 jam dadi mung karo tengah jam tok. Kuwi sing ngundang mawon ki menyesuaikan. Lho jenengan ku njaluk tambahi meneh iki. Pancen nek ora urunan kadang sok ngregas ngono kuwi. Maka alhamdulillah hari ini saged milai jam 2:30 mandhap jam 1 insyaallah niki ndadosaken barokah mergo dipun berkahi murah kanthi jawah alhamdulillah. Maka dengan pengajian hari ini kami derek berbangga Pak Daryanto, Ibu Daryanto, ingkang putra menika Mas Syaiful Bakri saged berkarir tenggene Mahkamah Agung. Kami namung titip pesan Mas, bawa nama baik masyarakat Banyusari, jadilah hakim yang adil, jadilah hakim yang amanah, mudah-mudahan dijauhkan dari sifat-sifat yang dolim. Amin Allahumma. Bapak Daryanto sakeluargi kita yang hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, husnul khotimah pungkasane. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengar remin bau Bapak Kiai mimpin tawasul, doane pun mangke teng penghujung pengaosan. Kula mboten wonten mimpin doa Kiai, tetep dalam derek nyuwun berkah saking Mbah Yai, sumangga doa sak mangke dipun imami kalian Bapak Kiai Romo Kyai Haji Ismail kagem derek amberkahi pengaosan dinten menika. Ampun kondurumin Ibu 2 menit mohon sekedap. Romo Kyai Haji Ismail kagem derek amberkahi pengaosan doa kanthi doa penutup sumangga. Saking kawula yang pertama Pak Yai Pak Daryanto sakeluargi matur nuwun, Mbah Kyai matur mbanun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengaosan dinten menika. Sak bibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lirik ing kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.